baiklah para diri pemirsa yang berbahagia. Halo. Itulah tadi dari tari kuda kecak dari Putra Singa Bagus Jaya telah usai dari padangan ada bersama. Disusul tari selanjutnya yaitu tari lawak. Yuk semoga sugeng Amir Sari. Selamat menyaksikan. Bocap-bocap podo mikir. Lunggu aku sih nek. Aja guyu ae. Nasir nang mbokku ae. Mbokku jalang loh. Lek ndak jalang ya ndak payu sih nduk. Jane aku nduwe mbok kok ngene loh isin aku. Temenan nih. Alier. Bu. Nanti bapak, golek omek apa-apa nih kaya wega ngadok ya reku. Iku lho ada Yogi lho. Ojo aja lenyit bayi ben. Nanti bapak bu. Yo ngerek kekenean lho, ndak iso lho. Guyu lho, kepikir lho, temenan. Oleh ngono. Nanti bapak. Nang membok enom paling. Sing benar yang salah nak dibelanjani. Jalan mau ano bapak ngono iku. Bojo kau ngono lek jareku. Golek telu ya enak ya rek. Di jalan yang patok yo. Nanti bapak. Ndak waro mulai mambungi ndak mulai-mulai. Wong tuwek ku ndak dibelanjani rek. Sapa gelem belanja ni? Aja rame-rame. Sapa sing gelem dadi bojoku sing? Yo, ngelek iku lho. Men semoga ana arek lanang ngono gelem ta? Lek ana ndoro bapak ngono, gelem pokoke sedina 500. 500 rek. Ngalah-ngalah mbok ambar. Aja rame. Oke, nanti bapak. Nanti belanja nih dino iku 10.000 kayak telung dino. Re aku udah dibelanja nih jare ya apa hore no bapak ya tak arano iya gue ini lebih ganteng ya oleh aku kok aku ya si ayu. Oh aku 5.000 ngeblak dewe 20.000 tunggu ora. Cek senenge ngadep to. Bokong kon rine, Jen. Oh yo, Kak. Mike. Mulai nang golek penggawean dirasani ae mulai mang. Lancen aku Mas ndak sampean kei duwe mulai wingi nani. Sampean kene tak kei 30. 30 saya durung tuku beras. Kain tutuk seminggu iku. Tukono kalender awet sak nganu. Tahu di mana sampean? Iya kata rabi sing golek bocil-bocil. Nyok sing arep wae. Ijolno rujak loro. Mambu. Awak dhewe ndak duwe ndak tek kakean pola. Ma
Kak No, sampean kerja. Cene aku ndak ngeliyo. Blonjo akeh wedake, Mbok. Wedak nomor 4 iku ah. Ya kan kabeh ora pote pisan. Sekali-sekali tuh kono wedak Ines ngono, wedak nomor 4. Ping kene kat bingung keras wedak. Gak nunggu penggawean aku. Amen tak jarung dingan kerja nang ado gelem kiran. Gelem pokoke ning Korea kan arek ganteng-ganteng. Terus aku. Tak kuak. Apa dodol mercon ngene rek? Wong rek aja dikono. Pasang. Yo, mending ledak ning kene ndak nemu, golek coba kerja. Ya ayo wis Mas, gendok ditetepno Pak Deni. Gelem sampean to? Ndak gelem eh, wong aku. Lie dhewe nak. Lah sapa sing ndulang aku? Wong biasa aku didulang. Lie gelem ndulang. Ngono aku sapa? Gelem. Temenan. Iya. Lah ndak gelem ya apa? Tak keloni dhewe. Ya ayo e. Yo. Embokne lon. Bapak be ibune kate kerja adoh nak. Lah aku ditinggal be sapa Pak Lie. Lie. Aku ndak dijak. Wae menang kene wae. Wong wis gerang kok kate melok. Ngalem lha aku anake sapa? Mpok anake sapa? Anak oleh nemu, metu wae nemu bengi-bengi ya. Ndak, ndak, ndak rungong so aku nak. Ayo lek kate budha nak, wong dorong bengi ya. Ayo e. Ya. Ameli ayo. Ayo ayo ayo. Aduh, aduh. Panjenengan awak iki wis kaya ngene. Ya ngambur gawe ya kari penake, omah ya wis meceger. Daripada nganggur ngene iki aku njaluk gending-gending karo mbak penyanyi. Salome, Mbak. Zaman ayana Salome di mana-mana Salome Salome salobangku rame-rame soya soy mana tahan aduh aduh Salome duyuli berbentang sampai kok sebatang aduh aduh Salome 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 rame-rame asoy-asoy mana tahan aduh aduh Salome duyuli berbentang sami wae tak Salome minta
sebatang. Aduh, aduh, Salome. Mana-mana aduh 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 Salome aduh aduh Salome ekolane bentar semilai pokoknya tetap Salome minta pokok sebatang aduh aduh Salome. Aduh, abane mengkis-mengkis. Awak pancene wis kadung penak ya apa maneh ngambut gawe ya enak-enakan sing kaya ngene. Pancen aku nduwe bojo. Bojoku iki wonge ganteng endek. Sing sayange ana wong wedok mrongos cangkeme. Mas, nyangdi sampean, Mas? Mas. Aduh lono, aduh wis. Daen nale dak ngrasani wong lanang yo. Ya ndak ngonone, Mas. Sik kurang opo kon oleh aku? Ya kurang opo bareng aku ndak tuman diblanjani. Wong motor wae wis kari numpaki. Apa? Motor. Iya iya motor kari numpaki. Lah yo. Wis awake wis enak, omah wis api. Ya king sayang, Mas. Apa? Awak dhewe ndak duwe turun. Ndak duwe anak yo. Ndak duwe anak. Gampang. Ya apa? Nek kepengin duwe anak. Ya apa? Leren ojo kemelok kabeh. Lah aku wis ndak ngabeh. Oh ndak kabeh. Ndak ngabeh aku. Boe susu? Ndak. Ndak susu. Karo mek pimplan, pimplan. Apa? Panjene awak dhewe iki senajan ndak duwe turun kan duwe dulur yo. Iya. Dulur suwe ndak tau kepethuk. Oh ndak tuman kepethuk. Iya. Saiki ngene Kang yo. Ya apa? Aku tak katene arisan. Iya. Aku njaluk duwike. Njaluk duwe? Ya iya. Piro? Ya jenenge arisan, arisan kan iki mek. Yo mek 10.000 Kang. Iki lek dikekno kabeh ndak balik mau iku iki. Mek 10.000 arisan. 2000 2000 2000 iya 2000 lah becake becake iya oh balik iki tak balik ku ya ni 10 10 10. Oh iya 10 iya iya lah ojekane kuwe ndak usah mlaku kuwe ndak apa tapi syarat ana syarate apa syarate dek syarate iki ngene ya apa ya apa lek ana dayo lanang ojo oleh mlebu terus lek ana dayo wedok ndak oleh mlebu lek kok sampe koyo ngono lah ya iya iya sih. Oh tadi lek ono dayo lanang oleh mlebu? Iya. Lek ono dayo wedok ndak oleh mlebu? Ndak oleh mlebu. Wangkite ndek ndi? Ya iya ta wangkite. Ya garis ono wangkite. Ya gare, gare le. Oh, pandar dayo wedok manene. Lok nyolong kan ndak apa-apa yo. Perang aku ayune kaya ngene sampean katene sane. Oh, ayu. Wong kaya bantongane ta wangkite. Separumean. Sira, tadi aku ndak oleh meturunu. Ndak oleh. Dayo kudu mandeg ndek kono. Ya iya. Duh, kok repot temen rek. Ndak oleh mlebu mrene. Kon lek tak pegat aku soro kon. Lho, sing soro ya awakmu ae iki katene adem-adem lek megat aku. Enggak kon tak pegat lek soro temen kon. Lah awakmu katene megat aku barang iki sik.
me adem-adem. Oh tadi kon kate arisan. Iya. Sing suwe ya oleh arisan yo. Oleh kok mahrib wis. Iya, mulya kok mahrib yo. Sengah kon. Tumpes kon. Ojo ngwahno yang dalan le. Tumpes. Kena ngwahno. Aduh. Duwe bojo sitok soro sare elek tuwe. Wong wis umure wis kari Senin Kemis sik. Salam, hei. Si, hop. Dek. Yo. Lek sam, si, cu terus si. Ono garise. Dita. Hop. Aduh, palang. Hop. Lek kono lek mlebu, lek yo cole mlebu. Yo ngono ya. Lho kok tidak ngono ya apa? Aku masih wong ndak duwe, yo adine sampean ya. Iya ngerti aku, Dik. Terus. Lek sampean adikku ngerti, aku ndak pele-pele wong soke, ndak pele-pele wong ndak duwe. Tapi lek iki ojo mlebu. Iki bojoku ya, iki anakku. Senajan wis bojomu ojo mlebu. Mosok sampean tega ta ya? Yo jane ndak tega, Dik. Ndak tega tapi yo apa? Pantangan, Dik. Pantangan-pantangan yang dulur, Cak. Iya ngerti aku. Wano mosok gak saken nang anakku. Yo saken dek wano dek. Lah terus. Duh, iki abot. Sampean katene nanti sih dek. Ono kepentingan yang sampean ja. Iya kepentingan apa? Lah kok ngajek ngene. Oh kene. Kene. Ndak apa-apa wis kene wis. Tak tanggung aku resikune. Kene. Kene. Kene nduk lungguh kene nduk. Kene. Duh. Ayune koyo ngene wonakane rek. Abahan nek kate nak kepir. Apa? Padane anake sampean iki ya. Kok karo kon ngomong, Dik. Bener. Iya, sik aku takon. Sampean penting apa? Sampean kan weru keadaanku kan, Ja. Aku ngerti keadaan sampean, aku ngerti. Aku we mulai tahun alib iku golek pegawean gak gelem nemu. Lah terus? Aku kat jajal adu nasib katanya Malaysia lo ya. Lho bojone? Ya tak gowo ya. Anake? Lah iku intine ya, aku mrene kate nitipno anakku. Oh dadi awakmu kate nyambut gawe atau? Iya. Genduk kate titipno aku. Tak titipno sampean. Aduh. Kowe anggap anake dhewe iki ya. Oh dadi tak anggap anakku dhewe. Iya, tapi ana syaratte lho ya. Iya apa ya? Anakku lek mangan ndak didulang ndak ero mangan ya. Terus aduh lek ndak didusi yo ndak gelem aduh. Iku sing seneng aku lek kedusi. Lho, ya apa? Ponane dhewe iki. Lah ya ponakan. Turu ya. Le turu? Le dak digendong dak gelem turu. Aduh iki mana sing cocok rek. Anake dhewe iki lho ya. Oh iya. Ya wis ngene. Anake suwe ya. Ngene. Sampeyan tak bungakno le rezeki dak nang mulya ya. Ya Dik ya. Iya ya. Titip temen lho ya. Iya titip. Iya. Ndak tak atik utik. Sing ale ono sing kalong lho ya. Apa? Ora ndak ero kalong. Ndak ero kalong. Iya. Tuh, soro dulur itu. Sira rodo. Kene genah nyang penonton kene. Kene. Ojo mungkur lah rono lek rono kan genah nyang penonton, ya. Soro Pak dititipi ponakan, Pak. Ponakan katek wedok. Lah sing dititip rodo anu, Pak. Apa? Ndak guyon. Cita lah, aku takon. Apa, Lek? Bapakmu kan kate nang Malaysia. Iya, Pak. Dadi awakmu tak anggap anakku dhewe yo. Iya, we. Tapi anu lho aku lek mangan ndak didulang aku ndak ati mangan lho. Oh, lek ndak didulang ndak mangan? Ndak mangan. Aduh. Terus lek turu lek ndak dikeloni ndak turu. Oh, dadi lek turu lek ndak dikeloni ndak turu. Iya, digendong ndak apa-apa. Digendong? Iya, we. Sing kate gendong iki. Apa? Wong gedene koyo ngono. Lho, cilik. Sik, saiki katean apa? Kate mangan apa kate turu? Kate turu ae wis. Kate turu. Wis ngene, lek gendong aku ndak kuat yo. Ah terus. Pangku ae wis pangku. Malem. Pangku. Pangku tak nyengkel lek gendong yo apa? Ndak wae. Pangku ae, pangku. Kene. Pangku ya apa? Yo kene nunggu kene kan ndak apa-apa. Adep yang syutingan jane gendang esuk jane didelok we Pak Koyil yo. Arak gocengan iku modele. Oh, gendong ah. Aduh ndak kuat, Dik. Duh. Ini pupuk bojoku turun teko, akhirnya turu. Mari. Apa? Kene wis. Podho ae wis. Kenapa ada gringingan, Pan? Kene wis. Temenan lho. Iya. Eh, seakian pupuk
kamu benar. Kan iki sing digoleki. Eh. Apa? Sing ana mertuane. Aja rame-rame cedhek nek. Eh, cedhek ngene yo. Eh. Pantar nek nang teko ae yo. Iya, Pak. Lek nang teko sumpek iku. Dairo. Aduh, lek lek sampe 5 menit gringgingen iki. Ngoten lho ya apa wong aku dorong ke sirup. Iya, turu wis. Aduh. Eh, gending ngono rek, gending ngono rek, gending ngono rek, gending ngono. Apa sing enak ngono wis, dungung enak wis, dungung enak ge wis. Eko, eko, lha eko, dek bucu kon nyanyi. Eh, rek nguyu tok sing dianu tuh Pak Ilo. Nduk. Ndak, garek. Wis sing Bunda rek, ndak. Wong anak rek. Apa? Sopo gedan? Loh. Aduh, eh. Belur. Apa? Eh, takono nyawung kene, takono, takono. Wah, niki gendan. Sopo gendan takono nyawung kene gendan opo ndak? Eh, eh, eh. Bingung kon. Eh. Duh, eh gendan yo. Ya, iku jarene iku. Eh, ojo. Eh. Ojo nuruti wong ngene. Fitnah, fitnah, eh fitnah iku. Tutup fitnah. Fitnah. Ayo tenang. Kok ini kok banyak gendane. Eh. Nang aku nyelole. Ojo gendak. Sopo gendak wong udah gendakan? Eh, ndak gendakan. Eh. Kon ponakane apa gendane? Lah iku. Eh, eh ojo ngono kon. Ayo, jangan nang. Hei. Eh, sapa bukan bukan eh. Dati. Yo. Setan. Yo. Setan teko ndi? Teko Madurjo. Setan teko Madurjo. Mari dikek mangan. Dorong. Ngombe. Dorong. Tak waresno yo. Ya. Lho apa? Aku rene ana perlune. Perlu ra sapa? Nyang koyim. Perlu nyang koyil jare. Perlu apa? Jalu sangune. Bendi setan kita ora duwe iku. Setan iku ndak ora duwe. Lek saumamane Pak Koyil ndak teko, aku ndak waras. Aduh Pak, soro Pak sarate Pak Pak Koyil ndak teko, ndak waras jare. Dadi Pak Koyil kudu teko. Durung teko. Kudu rene. Duh. Bendi setan ora nang Pak Koyil iku. Lah iki. Lagi, Pak Koyil. Duh. Setane rodok leter. Lah. Eh. Perlu opo iki? Piro iki? Eh, tak saku yo. Apa? Nek itu kesukat. Sira, tak balekno. Tak takono maneh. Pak Koyil wis metu. Pak Koyim iki darut. Apa? Pak Koyim iki bodho. Oh, Pak Koyim iki bodho. Lho dadi ndak waras. Ndak waras. Nek bojone metu aku waras. Waduh. Ndok ono jare bojone. Thank you.
Sama ini bojone Pak Koyil tidak metu. Meta, Meta. Ut, sama? Meta. Anak Meta. Dulure, dulure. Oh dulure. Kok meronya dulure Pak Koyil? Wong setan meronya dulure Pak Koyil. Dadi Pak Koyil ini, Pak Koyil ini ake dulure. Ake. Kon metu kabeh apa ndak? Nah, iki iki. Cepno wae, cepno nek Dok. Lah, aduh. Iku Bu Koyim, iku Bu Koyim. Oh, iku Bu Koyim. Kari meta be piki. Sopo iku? Iki piki. Lah ya sapa dulure apa anake? Ya dulure pisan. Lah, bos sing kocok tuan iki wae yo. Lah, iki. Lah, iki. Meta ame bojone wis metu. Kari apa sare? Ndak kok jangkep temen setan iki. Ndak setan iki kok jangkep temen. Sera, apa sare iku apane? Apa sare ya dulure. Oh, dulure. Eh, kowe mari kenalan be setane yo. Setane mari nyang pulo. Setane mari nyang pulo. Oh. Tapi apa sare? Kok weruh tok situ itu. Woi iki woi yo. Iki ya. Oh. Setane rewel, Pak. Iya. Oke nggih. Eh. Apa sare wis teko ngekek duwe abang. Ana maning. Endang guyu to semene dhewe tembok ngarepku. Ah, kok ngundungan ah. Aduh. Ndak. Setan ya lu. Eh, ben di setan ono weruh nyang duwe iku. Setan duwe. Lah, iku. Ancep eno wis. Sira. Eh. Dulure Pak Koyim wis toko kabeh. Sopo? Wake sing dulure Pak Koyim. Oh. Ruwet setane iki. Koyim make dulure. Make dulure. Oh Pak Koyim make dulure, Pak Koyim make dulure. Durung metu sian. Boke mari kenalan wis setan iki kowe. Lek sama mana dulure Pak Koyim ndak metu ya apa? Kari Agus. Agus, Agus apa iku? Aku tanah ya pasar ya. Agus tanah ya pasar, gak kau tengkir nanti usi itu ya setan ini. Dendi Agus sih kira. Mandar gak erunya Agus. Iki iki iki. Ndak aduh dibuka setane. Ndak setan kok ngertu duwe. Eh, metu kabeh wis. Durung sapa? Urus sampe kate kesandung. Sapa iku? Iku Agus iku. Anake Pak Koyim. Anake Pak Koyim. Kak, eh dulure metu kabeh wis. Iya iya. Ndak iki. Eh, metu kabeh, gelem marah sapa ndak? Iya, weh matur nuwun, Pak. Eh, waras. Ojo rame-rame lek nyangon ini 6.000. Kok 10.000? Eh, waras semua ndak? Sopo? Iko di jero si gero-gero iko. Oh, si ake si gero-gero. Tapi gero-gero ndak cukup duwe.
cukup korek. Sopo? Bingung apa? Iya. Lagi. Hei. Metu kabeh yo. Hah? Kari sing wedok. Kari sing wedok. Ndak ngoten kir setan. Ya kenal lho. Kan enak kena, opo kok kena? Barang aku betina ono ndek kene. Oh, betina rene ya. Nah, iki mbah iki. Iki mbah iki. Oh. Matur nuwun, Mbah, nggih, Mbah. Setane produk. Hei, toko kabeh wis. Hah? Apa? Oh, jadi duit. Oleh satu kilo kurang seperempat. Apaan nih? Kon lah apa moro-moro ngamuk sih buru itu? Duit aja metu no, wes tak kira no. Enggak moro-moro ngamuk nang aku itu sih buru apa? Sing kendaan sopo. Gini. Kon kenda aku tado. Do. Ya apa? Apa nih? Apa nih ono gar? Oh, tak jawabmu. Assalamualaikum. Salam. Dah. Yo. Masih dulur ya aja sampe koyo ngono. Eh, Cak. Apa? Bojone lek isuk kon sikatan, Cak. Ndak tau sikatan ini. Odol woto ne omah. Koyo pringkum-kuman. Siapa tak? Mang aku nganu ndek kono nyombor jaran, terus jagungi kain til ning kuntuku. Mosok jagung ta ya? Koyo ular. Takono, iki benda aku apa nak aku iki? Takono nang iki iki. Sampeyan aja cemburu ngono yo. Lah iki umpamane dhewe dicemburui. Menang kon. Aku bapakne ndak tau koyo ngono. Aku padha wetoke. Wetok-wetok apane? Lah iki. Aduh. Open ngene lek kon ngene. Ping pindho lutung. Aku rong terok ndak tau koyo ngono. Iya menang tok iya. Saiki ngene. Saiki ngene ya. Iki kan adikku yo. Dulure dhewe iki ponakane nyang Malaysia. Anake dititipno dadi ndak oleh cemburuan. Ponakane dhewe. Ponakane dhewe. Iya. Jajal sampe ngono yo. Mulane wong kene aja cemburuan. Rumah tanggae jadi tentrem. Iya. Lha opo? Dadi saiki ngene. Iki kan kak campur sari, ono reok, ono jaran yo. Menowo ono lawa aneh wak dewe kurang lucu nyang Pak Koyim, nyang dulur ini nyang penonton, ayo jurut sepuro sing akeh, ditutup nongko bengi. Ayo saiki delok kebiare reok putra singo Mangkudjaya. Ha eh. Ho eh.